tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Darantasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tro, dine pengilanmu, Tro? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tro. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok ae to. Ora ya tak antil mutar kowe ora. Silai, Tro, silai ben percaya. No. Nek pengen ngerti. Oh. Uise. Waduh. Wah, terus uise. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih. Anakku wong Cendara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kancang. Wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Andalah, Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi.